mula Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kok lagi kok Bagong malah kudu nganduk ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrena es teh tuku. Anggrena es jeruk tuku, mangkane ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Lah mongko Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawarsari. Konane aku. Nek ngaku Bawarsari tak ganti jeneng Begawan Gendera Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kowe ora. Kowe iki rak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendera Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangka-jangka rasane. Kowe. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari lah. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak.